nyangking pekor kencanane aku tak nyuwun karo genduk Umi Hafifah sak mboke pisan ya karo Bu Kesi piyai loro ya iki minangkani panjaluke Pak Kentut kuwi kon ngedekne ha iya kuwi tukang dandan listrik nggonku ha iya mula yen nganti ora tak pinangkani iso engko kabel dipedhoti kabeh peteng dedet ini dhewe oh iya ya wis kene ra apa-apa ayo ra masalah ayo berdiri berdua berarti tetap ikhlas lahir batin Bu Kesi ya. Ikhlas, Pak. Ngene lho, Pak. Aku iki orane kok ora gelem ngadeg. Ning aku wis rumangsa isin lho, Pak. Aku kan wis tuwek. Terus saiki awakku dadi bubrah, mlegendong sakmene gedine aku isin. Saya dijajarke genduk Umi sing awake sik cilik. Lah ora apa-apa gene Mbak Indah Laras semono gedene malah kewes ngono. Dadi ra masalah. Sing penting ki cara menggerakkan tubuh piye carane iso luwes milangoni. Lah ngono kuwi sing penting. Mbok dedeke apik pakulitane putih lek ora iso gerak kaku kaya apa kuwi denden sawah ya ora enek gunane. Ngono. Iya, Pak. Sing penting ki ekspresi gerakmu ngono ya. Oke, siap-siap Pakmu. Ngono ya ya. Nggih, Pak. Nah, ngono. Ibumu kuwi kudu kok contoh. Tegese dadi waranggana sing alron. Nembang apa wae siap. Biyen ki terkenale campursari Maduma karo apa Surabaya kae. Sinar Baskara, Bu Kesi ya dadi penyanyi ngono lho, Nduk. Nggih, Pak. Dadi ning panggung wayang ya siap, ning klenengan ya siap, campursari ya oke, ngono ya. Nggih, Pak. Heeh, wis ngono kuwi. Wis angger omongan karo Umi sine mung nggih Pak tok men. Ayo, ya wis men, ayo. Yo, wis kencan dhewe nembang apa? Cah loro. Wong loro, ayo, ndang. Pengen nembang apa, Nduk? Ning aja podang kuning lho ya. Ayo, yo. Apa ngono? Apa Pak demen wae? Oke lah Rondo Semarang. Oke ya ngono perkara sing egolanku Umi ra masalah sing penting bawane wong loro sik ayo ngono yo saiki mboke sik mboke yo nah aja kekrek lambene ya dulurku kuwi. Ha iya to. Iso muni sinden nembang apik-apik. Aja turu, Dik. Ngono kuwi jane piye? Ha iya. Tut kentut. Ha iya. Yo. Jajal anak wedok. Nah. Nino no. Ya. Nyangking pekor kencanane terus dong ya isine donga sandang ya sandang kelawan pangan
Piye suarane anakmu wedok Bu Kesi? Jan jos ndak umum Pak. Ora rugi lek ku nglatih, lek ku ngajari bendina Umi ya ampun. Ben sore rekake angger jam bar maghrib nang omah Jaten, sinau ngendang, sinau gender, sinau ngrebab. Umi jam itu teko. Ning ora let suwe jam 8 kok jelompong teko ya. Aku curiga sih. Lah aku ya sinau pengen ngendang kaya Pak Heru ngono setelan karo aku kok ya. Wah iki bocah iki. Alhamdulillah kok jombrong teko jombrong. Lah bapak mboke iki lho tanggapan aku ngerti lah kok Noval iki kirim apa jenenge kuwi WhatsApp anu foto. Bu niki lho Bu bocah elek nunggoki kula ngantek keturun-turun teng kursi niku Bu. Mongko sirahe disandarke ning pangkone jelompong. Ngono ki Jal. Mau dipamerke mboke piye Jal ngono cah cilik-cilik wis. Wah, pendopo kae pendopo suci malah nggih maksiat ora. Wis. Ngawur mburi kae nek langgar kae jenenge langgar kidul Ahmad Dahlan ora. Malah neng kono nggih selfie ora. Ha iya. Anggere ra nggih main iya. Lah iya. Saiki rekake omahku lah tak pasang CCTV to, Nduk. Ha iya, mongko rekamane iki kok CCTV ketok ngati-ati. Aku wah tak kira iki lek masyaallah Mas Dodo terus bangsane Agung. Blondori wong alus-alus ya Allah. Pembantuku lek anyar jenenge Lilis. Oh iso di ngono. Ayo nang ndi? Mas Dodo tek bokonge ngono kuwi. Bar kuwi tak setelke, tak ref ulang ngono ki lho, mung kelakuane sapa ngene iki. Mas Dodo ngalih karo senes kula kok Mas. Hati-hati enek CCTV saiki ora. Klebu kowe ning pendopo barang hati-hati ngono. Tak teropong ngono kuwi. Kula mboten aneh-aneh kok, Pak. Aneh-aneh, sekolah sing tenanan. Lah sinau ngrebab yo ngrebab sing apik. Nggih, Pak. Ngendang-ngendang sing apik. Nggih, Pak. Gender-gender sing apik. Nggih, Pak. Heeh. Men sampean dadi siswa sing bener-bener menjadi siswa yang profesional. Nggih, Pak. Teladan handal. Nggih, Pak. Heeh, mula kuwi kudangane wong tuwa ya, Nduk ya. Nggih, Pak. Wis ngono terus ndak ya. Iya. Ya Bu Kesi saiki awas CCTV ya iki. Ayo. Ya Bu. Ya iku bagian niki bareng Pak Dalam. Bareng lagi. Oh iya, bareng. Bareng ra marem. Ayo ndang. Ayo. Wong melek sabarna rima nyuwun tepuk tangan kagem Bu Kesi lan Mbak Umi para lenggah sedaya. Wah, anak dan ibu iki pancen cok. Ayo pancen ya jos karing gunting di vlog. Ayo, wis beredar. Iya, langgam kadung tresna ya, Nduk. Oke, ya coba ya apa? Ya. Enggak. Umi sik, yuk. Lamat wus katon tejane
Kesi. Iki para penggemar sampean padha monitor lan mengapresiasi. Nggih, Pak. Lumantar streaming ya ta. Angger wayangan kaya ning Blora wingi ora nek sampean kabeh do kecewa. Saiki disapa para Umi Mania. Nah, Jang. Ya, Jang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umi Mania. Nah, terus kula pripun, Pak? alah wis ngono tek ra iso lho. Matur nuwun kepareng mengapresiasi. Nggih, kula ngaturaken panuwun panjenengan sedaya Umi Mania Fans Club. Oh iya, wah sampun purun mengapresiasi. Heeh. Nggih, terus Mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan berkahing Gusti. Ampun bosen ningali kula nggih Pak, Bu. nggih, ora bosen, Nduk. Aja melas ngono mesake banget iki. Ayo, mesti tresno karo sampean ngono. Nggih. Heeh. Nadyan to kula namung nembang wujudipun podang kuning. Heeh. Nanging podang kuning menika ingkang sampun mumbulaken kula. Wah iya, nganti tekan dhuwur tratak ya ta. Mula katelah sampean ki raja podang kuning utawa ratu podang kuning ya. Nggih, Pak. Nah, ngono kuwi sing maringi tetenger dudu sapa-sapa, ya para penggemar kuwi. Nggih, Pak. Kuwi. Ya muga-muga pancatan sampean nanggene sinau nyinden dadi srana sampean saya kuncara, ngono ya. Nggih, Pak. Ah, ya wis matur nuwun pinarak. Nah, coba kayak apa ganti selendro dhisik. Ah iya, Nah, iya, Nduk. Kancane dungane elek ngono.
Rumah saku anak-anakku dirusak kabeh. Ayo, Nduk, Umi. Dalem, Pak. Nah, semangat ya, Nduk. Semangat, Pak. Saya ditenggani karo Pak Narno. Wi piyayi nuwun sewu. Yen karo wayang iki bener-bener minded. Lingkrung kepi karo kabudayan sangat luar biasa. Nggih. Iki engko yen nganti sampean nembang iki becik apik ditresnani karo Pak Narno. Niku iso nggawa kancamu sak rombongan engko peresmian hotel ana Wonogiri, Giri Purwa 2. Insyaallah kowe tak derekke sowan rono. Ngono. Nggih, Pak. Nah, ngono saiki nembang sik ya. Nggih. Oh nggih, coba kaya apa? Apa ya? Ah iya apa iki? Ah, coba kaya apa? Anu Nduk, karyane Mbak Sukron meneh ya kuwi Sesideman. Nah, Sesideman Nggih. ya. Nggih. Siap. Siap, Pak. Oh iya, dadi men ganti suasana. Iya, Coba, lha iki sing tembang-tembang selingkuh. Oh, aja ngrembug selingkuhe. Ning iki nggih ngelikake wong sing selingkuh. Aja nganti kaya ngono lho, Kok. Mula ning wayange enek tokoh Dasamuka. Pamrih apa? Men kowe aja kaya Dasamuka. Ora kok njur Dasamuka nyontoni wong-wong men elek kaya Dasamuka niku mboten, men serakah kaya Duryudana mboten. Ning aja niru sikap-sikape wong sing tokoh-tokoh sing ana apa kuwi jenenge bab-bab sing negatif kuwi mau tumindak sing serakah, dakah-dakah ngumbar marang kanepson. Oh, ngono. Nggih, ngoten niku. Ya, Nduk, dibawani ya, coba kaya apa? Ya, Wiwitane anderek sang beke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe nonani bendera terus kayungyon selendang kuning kang saking wukir nanu swara kurang permana ning wasis angungrom marang bendara iya tiasu lestya pijer ngincangake alis masuk terus no Sesideman
tembang menika ugi kula aturaken dumateng Bapak Kepala Desa ing Jaten. Pak Lurah Totok. Nggih, Harga Satata. Sugeng bertugas, sugeng ronda kalian mirsani wayang. Iya, penggemar wayang Pak Lurah. Oh, luar biasa. Ugi Bapak Kapolsek ing Jaten mriki. Matur nuwun dene kula pinaringan idi palilah anggen kula virtualan. Jajak. Nah, yo, saiki engko terus bar rampung iki dindangdutke ning slow. Oh iya, ngono, yo. Seneng aku iki. Urip ana kutha gedhe kowe tukake Ayo Om. Bulan sithik-sithik karo mesem lho. Mesem cahayu coba kaya ngopo.